Oh iya, aku dihubungi lintang ya. Oh, munyuk putih jantan anak. Aduh, wong kene durung siap-siap harus diterajang lho. Eh, Le, Kurawa, rangketen kayak munyuk putih nih. Kata sang kadek kaca kinon pot mapak haraka suto Wani
pisang bakso Karno. Tetunggolas tino nagri gas Karno sang Sumbarmu mengawuk-awuk moro henggal maju Krokang polo tumingal atam posam yong dali oh leretak dek ngeleteng koto gayuang kong mangun sang nidi binjang sangat timisil ladinyo ngedali mus rostosu rawi logo yaya putra singoragil kang guru sesumbalindu bumi kunjing kumaludu kuntur katok oh bener gue jadi rancangnya sak nyat gini wiki orang no guyon lo cengesan cedok guyu ya bom wush, enek lalernya tak huyu kok ya.
Jaman aku ini munyok ois omongan. Ini mergo kanugrahan yang Jawoto. Nah diantar aku. Rewon donang yang aku. Bisa toto jalmo. Dua ini watak menungso. Rakoyo dapurmu. Satrio kowe. Wah, iki mah beneran. War ngopo coba iki? Perang to? Rasa. Rasa perang. Karena aku cinta damai. Ini weh, perang iki dadekke cilaka lak yo ngono. Ayo gini yo. Kowe mudeng perang kuwi gawe cilaka. Nanging sapa kemo? Patih tuwekan kemo. Keprok wae ra apa-apa. Sing ngadani paperangan. Edan kok kae kok. Wis ora apa-apa. Edan kok dadekke patih iki piye? Mbuh yo yo nemu ning endi. Lah kuwi padha, padha karo yen aku yo ngono kuwi mau. Dur, aja nganti dadi cilaka. Eh, Dur. Halo, eh. Dur, patihmu sing edan kae. Napa, Man? Sampeyan napa? Telek iki. Kowe iki tak kanthi iki perang kok malah jagongan iki lho. Jagongan nang warung ngono lho. Lah kok malah jagongan? Lah iki rada gagah perang lho. Lah, piye? Perang apa seneng? Apa mau damai? Cinta damai. Wah. Cinta damai lho. Ki wah. Oh, yo engko kalah lho. Loro kabeh lho. Wah, kowe kocrok kowe. Lah pripun? Ki iki jejibane iki perang lho. Oh, perang. Rangket munyuk iki. Oh, gegeran. Gegeran. Semangat. Semangat. Yo. Wani kowe. Wani. Lho kowe kuwi wani apa ora? Yo wani to, Man. Wani. Hah? Wani. Iki godhone iki. Nggih, gom mriki. Alah, wong tuwek kon nggo godho iki. Yo ora apa-apa, Man, mung yo. Wong tuwek rada tuwa lak yo, wong ngerti dhewe. Nggih. Nang gorene, Man. Anu kan perang. Sampeyan iki ngopo? Hi. Tangi. Ajar. Tangi. Kuwi sampeyan nu. Ya sih. Sito diwiwiti. Apa ora? Dur. Iki aku ning ndi, Dur? Ku ning ndi? Tempat perangan kok. Aduh. Gan perang to? Ah. Kulo perang. Nggih. Aku mbok kon ning ndi iki? Mriku manggir. Hah? Minggir mriku. Aduh. Bukan perang kok. Pikir. Kiki piye iki? Nek iki. Berangke dhewe. Walah. Wis tuwek kok kon mbak menake terus. Ya ora apa-apa, dur-dur. Wah. Nadyan to piye meneh? Gebuk, Dur. Wusik to. Eh? Wusik. Sumbar sik. Ya. Nadyan to ngono iki gak dijibanku. Nah, Anuman kowe wani lawan Dursasana. Joget to tak kendangi. Ayo gelar dinyatakake. Eh, Dur. Kowe sang ngrangket Anuman, wah gede ganjaranmu, Dur. Ayo. Ya. Hati-hati, Dur, hati-hati, Dur. Ya. Wah, eh. Wes. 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 Dur, hati-hati dur, eh. Dur. Wes. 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 Eh. Pan. Pan. Sita. Sampeyan aja cedak-cedak. Satane. Geger engko. Mriko lho. Mung suwe kae kok. Lah sampeyan cedak-cedak kok kon minggir kok cedak-cedak lho. Oh, musuhnya cetha-cetha warna putih. Lah kuwi raimu ya putih. Ngomong raine tok wis awak putih. Ono, mikir ono. Mikir. Jare kon perang. Dimatke tenanan, Dur. Ayo, Noman. Wot, wos. Ya, ya, terus, terus. Hit, wos. Ya. Wos. Hit, ya. Jas. Wos. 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 Man. Nopo?
ngopo dengkulmu kuwi yo godhong ngopa-ngopo ngopa-ngopo wong perange des des lah babetmu mugi aja kebanteren tengah we aku wong tengah ya kono kono kene kena tengah aman lho aku tak rada maju yo maju ngono aja gawe geger to waswane wet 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 ya wet wet les ya wet ya wet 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 kepok ayo les ya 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 wet ya ayo wet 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 mati wet wet rasakno kowe sayang Dur aku tak pensiun no piye Dur eh sampean iki ngerti badut-badut umbul-umbulan godhos kok iki aku kesamplok tenan Dur yo ora apa-apa to Man wong jenenge perang yo ngono kuwi kok iki piye iki ngeten eh oh ngene lah ya iki ora pernah mriko ade-ade disemangati wae piye lho Mas yo tak semangati terus kok wet wes wes wet ya terus wet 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 help musuh kae aku wis kenal ping telu musuh kae ya ayo musuh kae ya wet wes eh ya lo lo wet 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 hop kaya ayo ya tenang aja ye gebuk ye hop wet ah hop sas wet wet woy aduh, urip kok sengsara mendah. Kowe iki munyuk putih. Ya ta? Kowe iki aja seneng najan ta kowe iso ngalahke Dursasana ning durung karuan iso ngalahke Sengkuni. Hah? Kowe iso ngalahke Sengkuni, aku meguru kowe 15 taun. Ayo, amuk Sura Mrata, Jaya Mrata, tanding ana Sengkuni. Wah! Iki keadaannya berubah, Man. Ayo mulai. Dur. Mulai. Aku rasa melaku, Dur. Lah. Gendong, Dur. Dur. Gendong? Please, gendong aku, Dur. Please, please, apa? Aku rasa rasa... Ambil keadaan ini aja, lho. Perang, kalah kalah, bayi, lho. Perang, ngetok itu nogoy. Gendong, Dur. Iki, lho. Eh? Gendong, di? Gendong buri, bayi. Sek, kok sek? Lah, ngono. Wonge cinta damai. Lah. Yo, oh, muni yo. Wet. Weder, bali weder. Ya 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 ya. Wala pala. Opo ge? Wo. We'll be right back.
Semarik kotin prayit no semure ikwam balik titioni kondoyono sampeyan-sampeyan iku kepain toto kromo ram nganggep sadengah panggonan dadi ajanging payudan mesaken para kawula-kawula ingkang kadhem sami kewedian pun sakniki ngeten mawon cara gampange timbangane bosah baseh karang kadempel nggih para raden-raden kabeh sinten kemawon sing saged nyowanaken beto pudak tunjung biru teng karang kadempel kula tampi gini ku sing saged boyong kula ayo yes oke kawuku yai botono yo Dak tunjung biru Man Haryo Suman timbalan ingkang ngadhau Sang Narpati wonten pun di dunungipun waduh perkawis kembang menika kula mboten mangertosi lajeng kados pundi yang lah menika ngeten ingkang mangertosi perkawis menika mboten sanes inggih Pendhita Durna mekaten nggih Pramila monggo, lo derakan kunduran yang rojo ngestino Narpati. Yono drejating praja kawuryan wasa nyoruri rurah mangkring